tiga. Mas aku kebun tapi yang malas. Tamen sih lah. Jalan aja sana kurung. Oh iya, arahnya mas aku dari ini main balik. Bisa tak paranin tadi sih. Letak, letak ini apa sih? Rusak kuwi supir tandani. Lah apa ya salah? Terus ayo pas sampe ya. Banyak wedan ngene. Ayo wes. Tempat nih mbahku ikan di ini bisa. Tapi tak tinggal yang Jawa iki termoro iki rusak. Dan lu ada iki pelemeho. Peleme. Parti wae iki. Terakhir, sampai sampai ya, kita cerita. Ramadan gue les biye, ini kasih Ramadan yo. Gak rasa dilungkas poso. Soal dhewe poso kegiatan iki apa ya? Poso, traweh, terus padahal perang sarung ya. Oh iya, dan ini dusun loro kalah ora dhewe perang sarung kae. Heeh. Mergane kae wedi yo kae yo. Saiki perang sarung ning kelas dusun 3. Heeh. Oh iya lali ya. Dek aku bakal kono ditantang. Kowe, sok poso iki wani pra. Oh, iya wes. Poso tenan yo. Lek manangi opo iki? Manangi dusun siji kuat. Nyelok Agus sik kono lho, nyelok Agus. Agus gering yo. Hah? Trung dino urung waras, mergane ndengi keracunan opo lho. Yo wes Supri, Budi. Terus apa nek? Ngano, apa jenenge? Lek tadi, Tamen. Oh iya, lagi damen deknya lho, ketiban kelapa. Karo toh? Enggak. Ndik iya, kowe ajak kas balik. Oh, lek apa? Lek damen ketiban kelapa, aku nyoro. Aku langsungan lek tadi, langsungan Mas Wahyu, Mas Wiwit, Mas Ripal, Bang itu mau kira nih, enggak sih ora pecah. Oh iki ning iso ngono blarak. Lah kok marah-marah iki klopo tinggo wis diomongi. Oleh klopo-klopo garing jeneng ngono to, Lele. Dadi kon menekne, takon menekke aku sing iso menek malah ra gelem. Ngomongi, "Alah ora usah, aku wis salah, aku iso dhewe le tak gantol." Wah, tak kandhane tenan ketibel kambing. Untung ora matek dikon rumah sakit ndase bocor. Lah apa anakmu sehat? Sehat, iki mau cek panas. Walah, kamu sing gering anakku ya iku. Ana dia saya sing gering aku nek ngene gering orang dino ya waras saiki kok. Be aku nek wis kapuk aku lewat. Aku yang lewat maksudnya ngono iki. Aku nek lewat ning kebun lek Supri to aku nek lewat ning kebun situ. Kaget aku celeng gudi lewat loro. Ya nek ketek lho, ketek siji keteke. Wah, keteke bahasa Iman lho. Bahasa Iman nek utul aja dicone. Mana weh gasak kambile lek tadi. Lek tadi gasak Bek, untungnya toh kambingku selamat tak ada karung ya. Iki lek sapa iki sing duwe sapa lali aku. Bapak Budi kok. Lek Budi. Aku kan pecelek. Enek sing anak iki anak arek iki kan dolanan dan pasir. Wis kok biasa dhewe ngono ki dolanan. Lah ya. Terus iki gowo cemplung ke sumur. Ora diselamatkan, ora ketemu. Terus Dek Budi kuwi
sing duwe menyate kuwi nyetir kembali bedel melok nyemplung karena iso ngangkat beban. Mati no. Mati kabeh. Batang bener-bener yo. Batang Ya kadek ngomongnya tuku banyu ning Mas Supri ngomong. Mas aku pesen banyu Mas. Aku jikan tuku lenggah sumur sitone sitoku mambu ketekku mudar dibanding ning kono lho. Banyu yang bener bosok Aku dingi lewat to. Wong iki nimbun nggae pasir. Lah aku denge dikon ngewangi aku duwe argo baru dibayar 50.000. Lumayan kena tuku rokok ya. Rokok pirang bungkus ya. Regane 16. Lah aku dhek kapok lho. Mergane aku lewat kono iki mesti keteke nyawe. Kon buri. Wah, celok ning gas lho. Untung weh. Dheknya aku ora lek gak imbange tipu aku ngene. Kadang ini ya mending gak diminum-minum pos kampling. Yo, sampeyan kan ada traweh ning musola iki lho. Jumen kaca, jumen. Musola. Kan dhisik dhewe kacilik kelas 1 TK. TK. Al-Ikhlas. Ya Al-Ikhlas. Musola Al-Ikhlas. Dhewe kan duwe kepikiran yo. Padahal sadhewe gak usah ngene kene yo. Iya. Ning kene penak, mulai adem. Kok kan pas terawih kan kok kan cek akeh sing daros. Padahal Wedok-wedok ngono iki kok dhewe kan rene se arek cilik-cilik ngono cek padha pertama dhewe paling darus nonton kasih cilik jam 1. Jam 11. Tas cilik pinter daros yo. Opone anake lek Supri kuwi ambek Mas Agus. Pinter darus yo. Rajine anake. Lah ndengi aku ki diomongi ambek Mas Wahyu. Ngomongnya iki anake njaluk ditukone apa to? Dolanan ngono to. Lah bareng iki dibegal wong. Lah aku mbluwayu nulungi anake iki meh diculik. Lah saiki anakku ora oleh